bae demen mama Pepi perasaan sun keganggu aya lilin yen sedina ketemu kelingan kenang sopane kebayang ning gantengnya mungkin enten rasane mama kaji dalam wong demen anak sing duwe bisa dilangaken mama kaji dalam sayang mama kaji dalam kula ngerti mama kaji duwe rapi siji loro telu tapi kepriben yen ora bisa ngaleng mimi kaji mama kaji kang sing percaya mimi kaji iku tresna mama kaji dalam seminggu pengen mimi mama kaji kelingan dingin mama kaji dalam mama kaji dalam mama kaji sakit kelingan dingin bisa diilangaken tetep bae demenok desi wong sewo perasaan sudah keganggu kang adewe yen satina kelingan kenang sopane kebayang rumah tangga